Tuh, guys, ning Prowil, guys, karo Pak. Karena dolanane bolan kono mari dekor. Enak iki sok kayak gedung rasanya. Pak. Wes, Bro. Oke. Enak banyune, kinto banyu. Lah, wong bocah Serawan joget kok. Ambek nabati, Mak. Jaluk tak buka nabati 6. Ban dawa ban gojer. Bantara. Nah, ayo ban Bantara. wong Nek saiki. ngono kata wambu ya. Lho sak. Ning Prawil penak iki. Lah ya penak rasane padha kaya gedung. Nah, engko njaluk nabati prek lho. Maida mendarat lho kok tukang. Rumene ndi lah? Hah? Omahe. Omahe sing dalanan ape nggone Maida sing rene iki apa? Sing mulak metu lor. Kandhe nggone Lurah Mantan ku lho. Etane. Kulone potan. Dalanan iki. Apa ya? Bakal lho, bakalan kok ya mendarat. Iya lho, kok yo Pak iki kalen kok. Abang. Pak iki kalen. Ini bojone lengus. Nono bar ono mangan. Sampai sapa ke mangan ambek anakku. Sapa? Bojone lengus. Sing nyalimi wong bagi. Hah? Raton. Iya. Ndak, Mak, sing nyalimi wong bagi. Kok yo ora nek aku yo. Titik terus ditakokno. Yo lah, kowe mangan dhuwit piro ae nang kono gue lah lemu awake. Nuang. Minang es. Nah. Aduh, main mie terus. Apa mie campuran Dik? Kok nabati? Jadi emang ngantuk, nek dikon sinau ngantuk, merem ngantek ngene. Jane aku sampe praya pedolan sejeluk ngono lho. Mesti ngajak lho, mau tampek iki cilik anake kete apa tau mulai. Oke guys, dia pengen golek mie cikom. Ini Pak anak kalau. Tuh. Ini mereka bawa kosmos. Ya, kosmos saya berapa? Kosmos ini kosmos, Mbak. Itu turbo. Itu turbo. Oh, kosmos kan ini. Ya, kosmos sama. Apa? Harap Mbak. Kosmosnya apa? Kosmos ya? Yang biasa. Itu harga pas Mbak sih. Sing 1,8 nih, Mbak. Ini 1,8. Yang atas ini 2 liter. Oh, 2 liter. Terus yang gede Pak yang dulu. Terus apa? Ini gak apa-apa Pak, sama ini. Sini. Ini sama ini gak apa-apa. Bedanya apa Mbak? Cuma beda tipe aja kalau ini. Tipe. Mesinnya sama ini sama. Ini ada pengukusnya. Apa? Pengukusnya untuk mengukus. Oh, ngukus. Ini belum ada. Ini kok belum ada? Itu juga belum. Tapi belum malah. Ih, Udah ada. Mbak. Gitu namanya.
Guys, gimana sih kalau iya Pak. Oh nunggu panas. Nah, panas cetek. Bagian ku dikai. Oleh. Mbak Ahmed, Mbak. Iya. Keren sih, Mbak. Oh iya. Oke, Mbak. Makasih. Pangan aja dulu. Oke guys, ini neng soto mirip banget. Kak Kekot, makasih. Makasih. Itu kan magicom guys, lagi magicom. Magicomnya rusak, loro ning omah rusak kabeh ya, Pak ya. Terima kasih. Guys. Ya. Bisa ngomong juga ngamongan cakung. Jen, kan agak menjadi bapak. Ini ora bandel. Nah, pintar. Bisa ditukar pora kok. Nanti air. Kan emang kesini. Nanti. Tanya dulu Mbak, ini kok ditukar ta mangan? Oh, Sales. tak lah. Guys. Dang, langsung pakai kecap gak iki? Guys, fotonya gua. Enak kali Zen. Ini nganu apa sih nih? Nek ngadoni mesti enak. Ye. Nambam kumam barbua. Wih, mantul. Dia emang ngantuk ibadah. Alah ya. Pacung mang be aja dilek. Kalau kurang Kak menyelok ora? Ini ngomong apa, Bu? Aku wes untuk guys. Merek Miyako, dikai merek aku. Pas ning kos-kosan ngatas iki guys. Iki soalnya anti lengket tadinya aku mulai iki guys. Karena kosmos tergantung tipe-tipenya tadinya aku milih sing iki wae lo guys. Oke. Kita buka ya guys ya. Guys, ya guys. Kecilin Sen. Kecilin deh. Tak naik guys ya.
magical banget ya. Magical tuh guys, wih guys, masih udah coba apa sih 12 magical ya aku udah loro guys magical jadi gue masak ijek kena tapi yo nanti masak aja nih udah dicampur jadi ciki gue masak gak yo iso tapi gak sampai matang sing dembian ki sing kosmos cilik ini aku culik sing ukuran 1,2 kayak pas yo anyur guys kau Surabaya aku tuh tapi mari ngono iku nak lali radio topi meleleh gimana iki terus anak ini terus ini guys nanti lengkap ini sama aku panas guys terima kasih aku terima terakhir sebuah barang guys, cukup sekian kontennya kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.